Pemaosan Sabda Winedar Selasa 7 Oktober 2020. Pitados lan olah tresno. Sok wonga kang pracaya menawa Gusti Yesus iku Sang Kristus, iku laire saka ing Gusti Allah. Setunggal Yohanes gangsal ayat setunggal. Pak Wiryo Mbudidaya nyisihake tabungan kanggo anak-anake. Nanging nalika ana kancane sing weruh dheweke nabung banjur nyaruwe. Olah wir, wong kanggo mangan saben dinane wae wis ngoyo kok dadak nabung barang. Krungu panyaruwe sing kaya mengkono, Pak Wiryo mangsuli. Olehku nabung kuwi minangka bukti aku percaya yen Gusti Allah paring rejeki kanggo anak-anakku. Malah iki uga kanggo njagani supaya aku aja nganti serakah njupuk rejeki peparingane Gusti Allah sing kudune kanggo anak-anakku. Kathah tiyang ingkang ngandelaken bondo donya, derajat pangkat lan kalenggahan minangka dasaring kabingahan. Awit tigang bab punika asipat kadonyan, mila anggenipun gayuh ugi kanthi cara kadonyan. Boten gumun minangka tiang-tiang punika ngantos boten migatosaken sesaminipun lan ngirwakaken sabdanipun Gusti Allah. Menawi saged gayuh, tumindak ingkang mekaten punika namung damel manungsa dados serakah. Dene inggih boten saged gayuh lajeng dados semplah, awit rumaos bilih piyambakipun boten saged ngraosaken kabingahan ing saklebeting gesang. Mila kabarek raos ajrih boten saged bingah, manungsa lajeng kanthi temen ngudi tigang bab punika. Rasul Yohanes ngemotaken bilih jagat sampun katelokaken dening Gusti Allah lumantar Sang Kristus. Mila pasamuan boten perlu ajrih nalika ngadepi bebaya. Punapa malih ngantos kacalan kabingahan. Gusti Allah punika namung ngersakaken supados manungsa pitados dhateng panjenenganipun kanthi maratelakaken katresnan. Nalika maratelakaken katresnan manungsa boten badhe ngudi kasenenganipun piyambak nanging ugi purun migatosaken kawontenanipun sesaminipun. Ngrigenakaken rejeki peparinganing Gusti Allah supados mumpangati tumraping sesami mirunggan brayatipun. Punika sanes wujuding ajrih nanging minangka wujuding tresna dhateng sesami lan pitados dhateng pangrimating Allah. Mekaten pamaosan Sabda Winedar dinten punika.